Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel saya Reporter Desa. Ngene kanca konco Aku ana saya dicerita iki. Jare sapa, wong gelem kenal wong lanang sing gak tau dheweke iku eh uh, terus gak gelem. Iku keliru. Iku keliru, konsepne duwe-duwe gampang. Asal wong lanang gelem nyambut gawe. Nah, isine opo ae sing ditandangi sing penting oleh dhuwit. Itu kita harus pede, percaya diri. Jadi kalau kita sudah percaya diri, kita mencari teman seorang wanita atau mencari jodoh itu mudah sekali. Ana wong-wong ngomong jare kon kanthi dhewe ka payu, jari, sopo. wang wedok iki sing penting aja mboc janji wedok iku sing penting kahanan sing nyata, ngono kanca-kanca. Dadi nek pomane kenal sapi cerita-cerita nyambut gawe, nyambut gawe apa ae critakno. Mboh nguli, mboh nyambut gawe apa. Iku sing penting awake diwi iki temenan. Lah nek awake gak temenan, wong wedok sapa ayo gak gelem kanca-kanca. rumusin ini konca-konco ya konsep iku kudu temen-temen nais temen-temen umpomone rabia naik wong sampeyan ya kudu marani wong tuane ngomong jadi ngomong kanco-konco dilamar istilah di jaluk naik wong tuane kok Nah, kok no, ya sesuai aja Jawabamu umpama tak kok pekerjaane jawabane apa terserah nguli ya ngomong nguli parkir ya tukang parkir sembarang nah kerjaanmu ngantor oh, ya ngomong ngantar ngono mm -hmm. kanca-kanca dadi engko wong tuane wis uh, iso nampa apa alasanmu insyaallah nak awakmu wis bener-bener temen sampe wong wedok sing mbok tresnani sing arep rapi insyaallah Tidak akan kemana-mana, ngono goncok-goncok. Wake cerita goncok-goncok, ceritaku wake. Sing tak alami, jadi ngono. Sing penting wong lanang iku temen, goncok bojo Kau gak usah sin. Apa sing buat tandangi, apa sing buat nyampe jawi, gak usah isin. Wong wedoi gak butuh ngono kuwi, butuhi teres noyo. Mergoy awak diwiku gelem, terus terang. Oke okay, sementara ngono konco-konco ya Nanti masih banyak cerita lagi tentang Apa yang saya sampaikan Apa yang pernah Saya alami Iki fakta nih ya ngono Oke okay, maturun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh